Gulungan peduli iki kan aran bandek kapur satrio satria katon kakak kosong ngadeg jero awake tengah balap katon jumlo katon jumlo kan arah satrio satria satrio satria katon rahayu kali ini satrio rahayu kabar mendeng kebulan syukur syukur sesma kang paring murah ing donya mangke sampe asih ing akhirat pinuji katan pekat kanyar wong kang ora ayu anyep ora wong kang dosa aduh Ning Dewi aduh aku percaya lek wis pengrawi putra sabrang ambel aduh iki pancak kendane kita lan ambek berot iki jangan percaya aku aduh aku mari kita tanggap Dewi percaya engko ya la iso nirakno omong aku ya nang Jawa Bang itu gedang-gedang kita tunggal-tunggal lah yo loh aduh jangan percaya ayo bisa gas jangan percaya aku durung sawer aduh wis bapak Gopri aduh jangan percaya aku golek pancak gendang aduh benta tanggapi Dewi saja ya wis gimana untuk bapak Gopri sampun siap nomor derek ini halo Ji, halo. Kamu siap nomor derek nih, Mas Rodi? Dan ini saya juga
menawarkan bagi juga Bapak Ibu kalau punya hajat, kalau ingin mendatangkan persatuan pada campur sari ini, panjenengan juga bisa berhubungan langsung dengan Bapak Dwi Muhammad Riyadi atau Bapak Gopri yang bertempat di Sumpit Urang, Kecamatan Karangplosok. Ayo Mas Bro, kita bahas lagu bingung mengerti di kono suruh siap. Ayo Sir, ayo. Sampun dapat dereng. Ayo Mas Roni, gimana sampun siap dereng? Oh, oke. Kita sambut bersama Pol Putra.